Kadene Ken, duet kalih Masun Gondrong monggo. Ya. Gondrongmu kuwi. Lah, ya niki dampar kalabu ciptane Mas Vito Pinanda dan Mas Durwindra Widatama. Nggih. Garing Gapero Jos. Nggih. Ciptake lagu ya kondang kabeh. Mas Vito kali Mas Dru kok hampir mirip ya. Mungkin sedulur kok ya. Nisik niku bapakne pas metenge Vito niku bapakne niku rak minggat. Terus sing nulungi tekani rumah sakit niku nglairke kula. Ngoten lho. Wah ini. Mosok gur sak nang dalan ya iso mirip. Putra dari Klaten juga. Ya mangga diaturke. Mangga. Ya. Mandeng marang siraku sumati kawuri kang tak impi katresnan sejati sinengge mring asmara kang senandi.
kasih Mas Vito Bernanda. Lah niki putrane Dik Rinto. Oh iya dudune kok turun aku. Waduh kepinterane. Ayo. Gentang makasih ya Mbak Niken. Inggih. Iya. Oke, terima kasih. Ya. Mbak Niken. Matur nuwun menika wonten panyuwun saking para grup Trah Arsawijaya niku trah nggih panggenan kula. Niku lagunipun karyanipun Pak Bagong Darmono nggih menika lagu kesayangan. Sayang. Oke, lagu kesayangan. Nah ya. Ayo mangga dulur-dulur. Waduh, mangga Mbak Niken. Mas Nopal. Mangga.
Luar biasa, terima kasih. Ya. Mbak ini kan satu lagi ya Mbak ya, Nggih. album dari Gabriel Kreatif Apalagi? Lestari. Ya. Anu Mbak, niki kalih anak kula sing nomor loro. Niki Nggih. pun alin jenengan, niki Bude. Ngono, nek nyeluk. Ya lah, ngadeg. Ya, gak mau kalau di sini bude. Ya. Ketok tuwek. Ora. Ini ya, nggih tenan kak. Padha-padha terah ngawonggone nglumpuk kok. Ya. Satu Ini. tembang minggat. Minggat to kowe ning kowe. Lestari lho, Pak. Oh iya. Lah yo minggat wonge. Kowe pengen arep foto nyuwun foto karo Pak Agus apa Mas Daru engko ben dikirimke ning kowe. Ngapa nganggo HP-mu? HP-mu nek kaya paketan entek lek. Sesuk matur Bapak tumbas sing anyar. Nah, iki romo foto ya biasa wong ya ponakane. Ya, mangga diaturke. Lagune Lestari satu lagi kagem Mbak Niken dan Genduk ya. Tes sik kaya ngapa mikmu kaya ngapa? Tes. Nah, wis. Ya mangga. Tes. Ya, oke. Dadah. Ini keren karo Bude.
terima kasih matur Makasih, matur nuwun. nuwun. Lenggah Mbak, perkara lakon sing durung diaturke mengko ning manci gara-gara iki